Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Dumateng para tamu undangan ingkang kehormatan lan boten sumangga kita aturaken puji syukur dhumateng ngarsan Allah Subhanahu wa taala kang sampun paring kajarasan dhumateng kita sedaya. Mugi ingkang sampun lancaran acara kita awit sedaya keanugrahan limpahan rahmat taufik saha hidayanipun satemah kita sedaya saged nempel wonten ing papan ingkang insyaallah kanthi sehat walafiat rawuh wonten ing undangan keluarga besar Bapak ingkang kaping kalih sholawat serta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun mbekta cahyaning iman lan Islam wonten ing kabesaran kita ingkang tansah kita nunggu syafaat wonten ing yaumul akhir. Kula minangka pembawa acara ing ngadhep punika kula mas aturipun program siraman inggih punika pasangan tiga boten sungkeman racik soya siraman sesuci lan nyecah kendhi pangkas hikmah padoman atau gendongan anem hikmah pencok tumpeng bilangan pungkasan lan sadaya adicara menika dipun wiwiti kanthi lafadz bismillah inggih adicara ingkang sepisan inggih menika pasang beleceping saha tungkan Pak. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika namung utawa sungkeman. Penganten kaping saking ruangan kangge nindakaken kirap sungkeman dhateng kirap sesepuh kalih. Adicara ingkang kaping inggih menika ara-araan nganti toya utawa kecampuran mata air ingkang dipun wastani toya kasari wonten ing siraman menika wujud pitulungan supados micanti adicara penganten saha profesi siraman. Adicara ingkang kaping sekawan inggih siraman saha penganten kakung sumangga bulan papan ingkang sampun kasedia. Tiga. Tiga. Adicara ingkang kaping gangsal inggih punika sesuci saha cakening bapak-bapak sekalian kendi-kendi diweruhake alon-alon penganten kakung nganggo banyu kanggo wudhu. Adicara ingkang kaping 6 motong riksa para rawuh ingkang menungso kadang kangge calon pengantin kang kirang supados dipengadu kalian joko rambut calon pengantin kakung. Nyuwun pangunten dumateng tiyang sepuh kekalih kagem pengantin kakung. Adicara ingkang pungkasan inggih punika sadaya dumateng tiyang sepuh kekalih sumangga dhateng papan dodolan dawuh ingkang sampun kesedonanya. Si ibu dadi bakul dene bapak sing tanggung jawab kanggo nulungi reweng jalan berikut. Para rawuh ingkang minulya para tamu undangan saha para tamu
tamu undangannya ingkang sami sedaya adicara sakala jeneng sampun kalampahan sesarangin sakmenika sampun dumugi puncak acara punika Polsan bunga ingkang badhe dipimpin dening ingkang badhe dipun pimpin dening ingkang kinurmatan Bapak Haji